Wis suwe banget bumi Nuswantara iki dijajah bangsa Walanda. Kelakuane Walanda anggone jajah marang wong pribumi wengis banget. Nganti ninggal riwayat ngeres-eresi kang isih nabet ing atine bangsa Indonesia inggo seprene. Ana gempalane cerita kegayutan karo jaman penjajahan Walanda kang mambu-mambu misteri lan renyuhake dilam tilas pegawai lembaga pemasyarakatan utawa LP bagian pemuda ing Kecamatan Plantungan Kabupaten Kendal Jawa Tengah. Dheweke kondo ing tlatah Plantungan ana gedhong kuno warisane Walanda. Gedhong kuno kang gembel misteri mau ujare akeh dipanggoni bangsa lelembut kang membo warna wujud noni. Wis 30 taun dilemakarya dadi pegawai LP Plantungan. Dheweke wareg pengalaman gaib sing magepokan karo alaming lelembut. Salah sijine pengalaman sing ora bisa dilalekake yaiku kang katur ing ngisor iki. Wengi kuwi dheweke nepaki entuk giliran jaga ana jero omah dinese kepala LP Plantungan. Omah dines mau mapane pernah ireng kulon perumahane pegawai LP. Nganti jam 10 bengi dilam sibuk resik-resik lan mernoto prabotan. Omahe wis sawetara dina kotong mergo kepala LP sing lawas pindah. Ujare dilam bukani ceritane. Bubar resik ruang tamu, dilam bacotake beres-beres ing kamar peturane kepala LP. Dilalah mripate ngantuk ora kena disayuti. Dheweke banjur lumah-lumah ing depan nganti siat-siyut. Ing antarane turulan melek, dheweke kaya weruh ana klebate wanita ayu putih mrusuh buka kurden jendela kamar. Banjur kasusul makbreng gondowangi mangambar-ambar. Sakala ngantuke dilam ilang. Wanita iku mbalang esem marang dilam. Dadane kumesar. Wanita iku isih kepitung enom. Umure udakara 30-an taun. Rambute diure nganggo rok rupa putih tipis. Enggo anggane sing mulus katon semrawang. Ora krasa getih lanange dilam umop. Bola bali dheweke nglek idu. Nanging dheweke dudu golongan wong kang tukmis. Isih duwe iman kang bakuh. Saengga kuwagang ngendhaleni hawa nepsune. Dilam wis ngrayita yen prawan bule kang ana kamar mau panjalmane badan alus. Mula dheweke ora wani sembrono. Cilike njawat gedhene gonjak. Dilam mung meneng wae karo ngulati sapari polae wanita kasebut. Ora lidok. Bareng ditamatake tenan, tetelo sikile kenya bule mau ora tumpak ing jogan. Dadi cetha yen wong anyar katon mau bangsane makhluk kajiman. Sawise mbalang liring sepisan maneh, wanita iku banjur lunga. Nanging dilam isih penasaran. Dheweke nututi lungane kenya kasebut. Bareng pas tekan ruang tamu, kenya panjalmane bangsa lelembut kuwi ilang dikedhepake. Dilam lagi krasa wedi. Gitoke mengkirik. Dheweke banjur metu marani kanca-kancane sing lagi tugas jaga ing kantor.
Nanging Dilam ora kondo marang konco kancane. Yen mentas diweruhi Nonik Walanda abadan alus, mundak konco-konco padha wedi. Mangkono kandhane Dilam. Pengalaman diwedeni lelembut ing gedung LP Pelantungan. Jebul uga nate dialami konco kerjane Dilam, kang aran Pujo. Critane ing sawijining wengi, Pujo tugas rondo keliling ngubengi komplek LP. Dheweke ketemu karo wong sing menganggo busana Jawa. Posisine mungkur. Dadi Pujo ora bisa nyumurupi raine. Pujo Sujono. Sopo iki kok bengi-bengi keluyuran ana sakiwa tengene penjara? Aja-aja pawongan kang darbe karep ala. Nanging bareng dicedhaki Pujo jenggirat. Sebab pria sing nganggo busana adat Jawa mau ora duwe rai. Raine polos, rata, ora ana mripat, irung lan cangkem. Pujo lemes ora duwe daya. Kaya dilolosi bebalunge. Dheweke banjur gembor sora. Ana setan. Banjur bruk. Tiba semaput saking wedine. Cerita anane peri ayu Nonik Walanda ing LP Pelantungan. Pancen ora ngaya wara. Kabeh pegawai kantor lan warga kang dedunung ing sakiwa tengene pakunjaran. Uga akeh sing wis apal marang demit isen-isene LP. Dilem kang puluhan taun mergawe ana kono wareg diganggu dening bangsa lelembut wujud Nonik Londo. Kadang nemoni ing kamar tidure kepala penjara, kadang ing pelataran, kadang malah tekan omahe barang. Setengah wulan sawise Dilam diweruhi priayu ing omah dinas, kepala LP sing anyar rawuh. Nanging durung nganti seminggu manggon ana omah dinas, kulawargane kepala LP diganggu dening demit kang areraton ing gedung kuno iku. Puji waloyo asmane kepala LP mau. Nuju wayah sore, lenggahan ana teras ngarep omah dinas. Ora sengaja dheweke nyawang pelataran ngarep omah. Puji kaget weruh ana wanita pranaan Walanda ngadeg ana ing pojokan. Nonik Walanda mau nyawang Pak Kepala LP tanpa kedep karo mesem. Puji mbales mesem aweh tondo kurmat. Puji ngira Nonik Walanda kasebut arep merdayoh. Nanging dheweke kaget kepati bareng ujuk-ujuk maklap. Wanita ayu iku musna. Nalika wadul marang Dilam oleh katerangan yen wanita iku dudu salumrahe jalma manungsa nanging bangsane lelembut. Nanging kepala LP iku nembe gelem percaya bareng ing siji wektu Nonik Londo mau ngatoni maneh ana ruang mangan. Nonik Londo kasebut wujude persis padha karo nalika aku diweruhi ana ing plataran ngarep omah. Ning wektu kuwi ora nganggo rok biasa, tapi nganggo busana pengantin khas Walanda. Katon anggun banget. Wah, pokoke sapa sing weruh rasane dadi adem panas. Ya seneng, ya wedi campur dadi siji. Ujare Puji Waloyo. Pengalamane kepala LP mau uga ora diwadolake marang garwane. Nanging ing liya dina Bu Puji Waloyo malah wadul kakunge yen mentas diweruhi memedi. Wektu semono Bu Puji arep nyang toilet
sing ora adoh saka dalem dinese. Nalika ngliwati lawang WC, Bu Puji weruh wong wadon ayu umur 30 taunan. Menganggo sandangan putih, katon mubang-mubeng kaya wong bingung. Bu Puji cengkelak bali omah, ora sida menyang toilet. Malah marane kakunge, wadul yang diweruhi peri ayu. Wekasane keluargane kepala LP sing durung suwe dines ing pelantungan iku pindah ngontrak ing omah liya. Dina esuke Puji waloya wadul marang para petugas LP yen mentas diweruhi peri ayu pranaan londo nganggo sandangan putih. Ning jebul wis akeh sipir penjara kang duwe pengalaman padha. Malah yen tumrap masyarakat sing dumunung ing sakiwa tengene komplek LP wis akrab karo peri walanda. Anggone ngaton ora angon wayah. Kadang wengi, awan utawa sore apa dene wayah esuk. Dilem ratelakake dheweke sakulawarga wis wareg diweruhi sing mbau reksa gedung LP. Kayata nalika gelas, sendok, irus jangan, kendil, pancilan sapanunggalane padha ngalih dhewe tanpa ana kang mindah. Bengine wis tak tata rapi ing rak wadah ajang. Esuke padha pating blasah pindah panggonan. Ucape Dilem ngandharake pengalamane. Manut ujare para pinisepuh kono, biyene Nonik Londo iku suster rumah sakit Kusta duweke pamarentah Hindia Belanda. Jenenge Nonik mau Kandau. Uripe ing taun 1870. Kongsi 1895. Bareng Indonesia merdeka, kabeh bangunane Walanda dadi derbeke negara. Klebu gedung rumah sakit Kusta Pelantungan. Tilas bangunane rumah sakit Kusta isih wutuh. Kayata tilas kamar mayit, bangsal, kamar bedah, lan kuburane wong londo. Dilem nerangake yen kabeh lelembut kang ana komplek rumah sakit Kusta saperangan wis disingkirake, dipindah ing liya panggonan. Senadyan mangkono isih ana siji loro sing keri, jalaran ora gelem dipindah. Kaya dene peri ayu Kandau iki. Gedung LP Pemuda Pelantungan iku mbiyen pancen mujudake rumah sakit Kusta kang dibangun Walanda dik taun 1870-an kapungkur. Bareng ana geger G30 SPKI taun 1907, rumah sakit Kusta didadekake pakunjarane anggota PKI. Seprene dadi pakunjaran umum. Dilem nerusake critane. Bapake Kando ngasta dadi kepala rumah sakit Kusta. Dene ibune dadi suster ing rumah sakit kasebut. Bareng wis ngancik dewasa, Kando nunggak seme karo ibune dadi suster ing rumah sakit Kusta. Kaya nom-noman liyane, Kando uga pacaran kelawan sawenehing priya. Kando kecantol marang jejaga pribumi kang nunggal dadi perawat ing rumah sakit Kusta. Gelising cerita, Kando anggone sambung tresna kelawan Joko pribumi mau kepeksa pedhot ndalan. Awit bapak ibune ora sarujuk, sebab dheweke arep dijodohake karo bangsa Walanda kang padha derajate.
Wekasane priya pribumi pilihane kandha metu ora nerusake dadi perawat. Dheweke gabung dadi pejuang ngusir penjajah Walanda. Dene kandha atine ngenes, ngampet rasa sedih kapedhotan tresna. Saking ora kuwate ngampet rasa sedih kelangan priya pilihane, wekasane Miss Kando nekat nganyu tuwuh ing kamar peturone. Tekan dinone iki arwahe isih nglambrang dadi badan alus, wujud siluman kang sok ngaton ana pakunjaran pelantungan.